grokan bala tumingal prang campo samyong dalilir tatit lira tatit wileting goto paman sesumban pulau kipopunden pulau prapting delahan sampun toyo-toyo lampah patuko anginipun cengkar paman pulonanku Indrajit dene sura nungku lakune pon paman ana wigati apa Indrajit? Ngene nggih paman. Mugi andadosaken ing kawuningan. Aurat ngemban dhawuh saking pangandikanipun Rama Dewaji. Pun paman Gunawan Wibisana katuran kondur wonten ing praja Ngalengka. Malah keporo sedaya kaluputan paduka padhe diparingi pangapunten dening Rama Prabu Dasamuka paman. Apa dianggep aku ki luput? Apa aku kleru? Manungsa kuwi diwenangake duweni panemu dhewe-dhewe miturut kadewasane. Yen to apa kang dadi aturku? Marang ramamu kuwi ora ditampa kanthi becik, malah kepara aku den uman-uman. Lan aku uga di prawasa ditundung lunga saka praja Ngalengka. Ing kamangka anggonku mapan dedhekku ciklu-ciklu nyabekti ana ing ngarsane ramamu nanging sithik wae aturku ora ditampa. Elek-elek ngene aku ya trai Ngalengka. Kang duweni wenang nentremake praja lan njejekake tumindake ramamu kang kleru. Nanging yen to aturku ora ditampa banjur pait dhawuh aku mapan ana ing praja Ngalengka mulo. Aku bakal mlaku separan-paranku Indrajit. Lajeng paduka badhe tindak pundi paman? Jeneng sira ora perlu mangerteni lungaku ana menang endi. Waduh paman, monggo kula aturi kundur wonten ing praja Ngalengka paman. Sowan marang ngarsa pun Rama Dewaji paman. Indrajit. Nuning nggih. Ramamu kuwi janjane cahangon apa ratu takoni. Ramamu kuwi ratu Gung Binathara. Dita ratu mono tan kena wolawali. Lati lan pakartine kuwi kudu nyawiji. Yen iya iya yen ora ora. Yen banjur aku wis katundung lunga saka praja Ngalengka banjur didhawuhi kudu bali ana ing praja Ngalengka. Apa ana ratu kang bakal dilat idune kang welawet Allah caket Dewa Bathara. Sigra kang bala tuminga prang campuh samya ngedalilir tatit wileting kota. Paman Gunawan Wibisana paman. Kepiye Indrajit? Tak jabel basaku paman. Yento pun paman Gunawan Wibisana ora manut marang aku, budi tak sembadani bongo tak rampungi paman. Banjur njalukmu apa Indrajit? Aku namung kaparingan purbolan wasesa paman. Yento paman Gunawan Wibisana ora manut kelakon tanding lawan Indrajit paman. Ya kalau mangkono mati. Wah. Wah. Wah.
moro dan maco ra kepo wong ayuna ra orane ingsun ki kerne moro sopo leno praten alis. Ayo, maju legane aku Indrajit. Paman, maju talaten. Derajat ya Bekonondo Musas pusaka pingitan Kiai Naga Basa murup saober kedene bubar mawat wadya parangtara mulat paman Gunawan Wibisa paman Naga Basa sang mawe gandrung kala jagat dewa batur batur wasisane jagat yo pancene sira Indrajit duweni piandel pusaka naga basa paringane Bathara Indra yo nanging yen to sira iku bakal pamer kasekten yo pun paman bakal ngimbangi kanthi ngasto pusaka Kiai Soro Maruto kelakon tak lepasake bubar mawut kowe Indrajit. Raden Wibisana mentang Kiai Langkep sinandangan Kiai Soro Maruto mawe daya pangarep bawa jlegluk ing antariksa wauta kontal sakala kapracondhang Raden Indrajit sawadya Thank you.
Sang saya dalwara sabyor kang lintang kumedhap Tisti sunyo tengah wengi lumran gandaning puspito karyaning putyani Naras gati ning kondo kudup kedep kadya kedepeng kenyo kang tinari kromo karuno karenan urupan jreng siti taman condro kinoronorum indah angalilo sinawung gati ning brah mono kang kapadaning sih ora kaya petruk garing sumawono bagong katon suko mangun suko dendeng kenteng teng sambel ontang tang beda to. Ya iya. Kadang suarane wis dadi nyang pelok to. Nah, angel. Mare dadi Sulendro. Lah mulane kuwi. Lah kae malah teng cemutke. Kancane suara malah keri iki karepmu kepiye? Ora
Ora ngerti yang garing pocokan sirairane ora ning sing pas e. Delala aku arep mangkat mau kok ya kudanan dadi sirahku ki mengkeret. Mbok mau ngono ki. Lah mbok ya mau ki sirah ki dikudungi nganggo termos ben panas. Seneng po nek Kang Masmu nyunggi kompor. Lah timbangane mengkeret ta ya kok pojone kok sirah kok kisut. Aku ki saking nuwun sewu keweden resiko iki lho. Nganti gareng lali ora jinjit aku mau. Lah mbok ya saiki jinjit ora ning karepan kono. Mergo aku mikir iki lho iraranku dipeniteni iki nek nyoblos yo. Apa ora bar wayangan kok di mau rasa nganggo peniti. Lah alah kaya terus dipines. Aku mau tak coba ora tak peniti to. Aku ngilu lah kok kaya kucing delik kaya mataku ketok separo. Mergo le gegeden kuwi. Gegeden. Ora gelem ngomong aku. Piye? Tak tutuk nganggo tutuk saron wae ya iso ting penyonyo karo iso sesak. Diganden ya. Iya. Seneng ya atimu karena sebabnya kan bojoku ayu jadi kowe ngesir ta. Lah. Ayu nek wis tuwa mbok apa? Lho. Kuwi cara-cara wong golek bojo kuwi apike sing tuwa. Kok iso? Ora kokean panjalukan. Apa meneh usah mudan ngene mung jale mung remason, Mbak. Kok ngono lah yo. Lah tuwa kira nek ngene mung kon ngeterke nguyuh lho repot to malah. Hah? Tuwa ki beseren. Lah mulane kuwi. Lah iya. Berarti aku ki anggere arep roman ki mambu gitoke. Aduh kok remason prok aku. Sesuk ganti ya bune. Apa to pakmu sing rada sejuk ngono lho. Lah kok ya nuwun sewu jenenge piyai sepuh 2B, 3B. Apa 3B? Beser, boyok karo blawur. Malah nganggo lengo pet ya. Rumangsane lengo doleske iki oli. Tak demuk lah kok malah bojoku kaya lah ya kler wali. Lah mulane kuwi kandhane dicepakke. Oh iki kaya ngene iki minyak angin. Iki kaya ngene iki jenenge nggo kerokan iki ya lengo pet ngono. Lah ya. Mulane kaya aku bareng tau e. Piye? Anu dilapori karo bojomu. Piye? Jarene iki kowe kon ngeroki bojomu iki gah. Ayo. Malah tok jarene mung disirati lengo pet kon kosot gedhek iki ya eneng. Oh, kae malah metu iso burik kabeh. Lah mulane kuwi. Lah wong ya jeneng nuwun sewu gareng ki matane kira. Lah rumangsaku kerok ana pakne tak kerok iki rumangsaku ki ya gegerbul ngitok. Lah kok bar kerokan ki sirahe botak malan. Lah mung ngerok iki nganggo apa? Lah wong jenenge mata ora permana kok. Ngono ki mbok ya digrayahi apa piye? Tak grayahi ndek men karo lambe nyokot e malan. Angel pokoknya ngomong karo kene iki angel. Wis pokoke gare iki mulane kuwi. Kepiye lah aku ki lak omong apa anane. Karepku ki ya weh iki hubung karo bojo arep ibarate roman desa. Ora jur ngelingi jaman semono gak isih nom ngono. Iya. Lah tak ngurum to rek ewu. Lah ngurum leh ngurum piye coba? Tak pengen kru, tak rungokne. Rek kae ngono ya tak gang. Wong ayu sun lelo. Lelo. Kudu gak kaco ya. Hah? Eneng mbok gak kaco kok dinglang ngene iki. Lah ya wis, lho ora apa jenenge wing mbok menawa ki ngeling-eling duri kala semana jaman nom ki suarane ya iso kaya Gatotkaca. Lah ya lah bojoku tak ngurum lah kok malah semaput. Sebabe? Kaget ngerti suaraku to. Wah, jebul suaramu emas yo. Iki wis urung emas iki sak gawe gek kuningan aku ngono. Sajake kemaki mureng reng oh lali lah ya sing nek cacaan ngene iki pancen aneh lho ayo aneh oh. Aneh angel tenan garek sing ra diuntu barang niki angel
Ora ngerti to iki turane Mbah Pademo. Garek metik ya ngene iki lho. Ya iya. Ya wis pokoke ya ora kapak-kapakno ke ya kakangmu. Aku ki kakangmu lho. Nadyanto ya ora ndi untu. Lah kowe kuwi wingi leh ngungek oleh-oleh ya kleru. Lah sir. Lah ya kok nyeneng-nyenengke Kang Gareng. Lah kok ya oleh-oleh kok ya marneng rek ya kowe ya jenenge iki ngece. Biyen senengane Kang Gareng marneng. Marneng karo ente ya biyen, marneng karo ente kuwi pancen senengane. Lah iya. Lah saiki mau joget jurar dikum sik. Lah sir sireku kuwi nek mbok menawa isih seneng ya di gepok. Piye ngono. Kowe iki ya ora ero mbok kaya Bagong kae pangerten ning gebablasen. Gak iso gebablasen. Kutu kokke pangan gong, le aku mbok diulele sing empuk-empuk. Lah kok nemu pempes iki dikake iki empuk, Kang. Lah ya wong lae wong ya ora mudeng ya kene njaluk muni njaluk sing empuk. Lah empuk lah tak bantal kegedan ya tak pempese putune. Nek iso sesuk golekno debok sisan wae. Wong karo kakange sing sinuba apa kuwi? Aku kuwi basa wayang ki angel. Ora sah gagas pokoke. Lah ya ora sah dipikir abot-abot. Ora sah dipikir abot-abot. Wong atane wong awake dhewe ki manungsa jangkep lah ya wong melu kethek ra ya. Lah ya ngawula kok ngawula kethek iki lho. Aku ki ya gumun lho. Gumune wong sing jenenge nuwun sewu biasane nek kethek kae dingu wong lah kok malah awake dhewe wong dingu kethek. Ora tegese kok dingu ki ora ngono kuwi rek. Nadyan kethek ning kuwi manggone dhewe-dhewe. Nah ya nek umpama kowe ngerti ra? Kethek teko. Kok njur kethek. Kowe golek sapa to, Pak? Eh, tole. Aku ki golek gudel, tole. Eh, gudel. Iki gudel ora ana sing ana meso jenar. Wah. Eh, lah apa ngerti-ngerti kok macak gareng ngono kene. Pangling tole. Iki mau nganggo kiwi jane aku teko ki mau ngarep nonton. Garenge jari Mas Joko nuwun sewu lagi gerah. Terus iki ngadi nggih kula Dik nggih baru gegeden iki tak peniteni lho mah ndas kene iki. Aneh ya pantes. Eh iki gareng gagera kere ngono to Le. Piye? Gagera kere. Wah, seneng atuh puas sudah. Wah, seneng ngono to Le. Ora ngerti adoh-adoh aku mau tak bar kok Banten. Wes. Aja diece, Pak. Kok ndi, Kang? Kok Banten. Ngopo? Dodol cilok. Kalau lu kok dipamer ke? Nek dipamer. Soko Banten ki mesti saurarane iki meguru apa piye ngono. Lah iki meguru cupayane dodolan panganan ki laris ngono kok ngilmu ki ora kudu kasliasan kasekten, kapinteran. Wah, mletik tenan mripate. Oh, kene mahasiswa padahal. Wah. Lah, neng kono apa ya akeh kethek neng kono? Hah? Neng gone Banten kok. Wah, wateke nang sing putih sak rai-raine kaya ngene iki. Wes. Bapak kok dirai-raike. Lah, nuwun sewu pasuryan. Lah, kudune ngono. Nek pasuryan yo kapien moraimu mblendruk kaya ngono. Eh. Yo karo bapakne kok senane ngono lho kowe. Nek yo sak ora-orane Nadyanto. Awake dhewe iki rak yo ngawula nderekke durahan omah. Yo. Lah yo kuwi lho. Kayak Nadyanto kae wujude ki rewanda. Ning yo budi pekertine budi-budene yo apik. Mula tetulung. Seneng ngumpulne kanca-kancane jak rembugan bareng nyambut gawe makarya bebarengan. Wah, mula jenenge Kapi. Lah yo Kapi. Kapi iki apa? Kapi. Kapi iki wujude kewan ning duwe angen-angen, duwe pengangen-angen. Kuwi Kapi. Kuwi Kapi. Kae tole ana kewan. Nek ora entuk bagian kae kapiran. Ana sing nggo dledeki kae tole padet-padet kapi, templekno tembok to dililit iso halus kae tole.